sarang saged sarang-sarang sedaya nggih. Wene hono mangan marang wong kang luwe. Monggo Bu. Wene hono teken marang wong kang wuta. Wene hono busana marang wong kang muda. Wene hono payung marang wong kutenan. Wene hono busana marang wong kang muda. Wene hono payung marang wong kutenan. Apa Bu? Wene hono teken marang wong kang wuta. Wene ana mangan marang wong kang luwe. Wene ana busana marang wong kang muda. Wene ana payung marang wong kutenan. Wene ana busana marang wong kang wuta. Wene ana payung marang wong kutenan. Wene hono mangan marang wong kang luwe. Wene hono teken marang wong kang wuta. Wene hono busana marang wong kang muda. Wene hono payung marang wong kudanan. Wene hono busana marang wong kang muda. Wene hono payung marang wong kudanan. Wene hono teken marang wong kang wuta.
Sunan Derajat peparing wasiat dhateng para umat. Raden Qasim Asma Kanjeng Sunan Derajat peparing wasiat dhateng para umat. Pepani pitune monggo kita rumat, mugi slamet donyane slamet akhirat. Pepani pitune monggo kita rumat, mugi slamet donyane slamet Sunan Derajat pitu rikala semono, tubuke mung telu santrine ora sepiro. Kanthi tirakate kondo uga tenaga, saiki dadi gedhe tambah ngembaka. Sehat panjang umur selalu kita doakan. Abah Yai Ali selalu dalam lindungan, berkah dan barokah ilmu yang diajarkan, penerus perjuangan para wali bumi Tuhan. Wene ana teken marang wong kang uta, wene ana mangan marang wong kang luwe, wene ana busana marang wong kang muda, wene ana payung marang wong kudanan, wene ana busana marang wong kang muda, wene ana payung marang wong kudanan. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad.